Welcome to my YouTube channel, Kunsa Ratu Insli. Kita numpang langsung. Kita numpang kereta api jurusan ke Golf. Kita mau cari apa ya? Kita mau cari itu Bukti Pala deh. Bukti Pala itu saya iso macake dia abang-abangi ini. Dia abang-abang, abang-abang. Lagi kita wis. Mencet. Kowe menek pokoke. Lah iya kowe menek pokoke. Apa antring sosone. Apa jan jarene nek ora pencet DR nyolong pencet. Jarene. Apa sadar kayak. Kita numpak iki guys, numpak kereta. Pas kepalanya Pak Budak. Pas kepalanya Pak Budak nih, aduh kasihan deh ya Pak Budak. Kan perannya Bes. Ini sudah turun dari kereta api. Ratu Iclik golek kiclik-kiclikan, kucluk-kuclukan, keclekan. Siapa tahu dapat. Kita sampai di sini lagi karena kita akan mencari tewel. Ya Mas arep turun ngalas. Ya tapi lah nek gitian ngicilikan ya ora apa-apa, aku tak ngicilik sarwet dulu. Lah kene apa enek Hongkong kewan tengu? Ora enek sing enek mimik lemut karo apa ora jenenge jingklong. Ya lah ya, karena kamu punya punya kelapa, engko terus bisa ngentot mak brut ambune beb. Kowe mesti ngutal sembukan. Aku kita bolang lagi guys, kayak boloku cuma 2, kita 2 ekor saja ini. Yang iki lho sembukane ijo-ijo. Bu Pipa arepe golek sembukan iki sakmuin mbane iki samruwono sembukan ya, Bes. Samruwono iku sembukan. DR gembrot sembukan. Ben. Engko nek entut nyamak brut abunya. Lah nang kene digodhog juga banyune, Beb. Nah, aku roh wong mbah-mbah nang daerah Taipo. Ini aku ini mengkis-mengkis karena sandalnya abot. Dikasih sandal baru ini tapi abot. Ya enggak apa-apa lah, ini namanya rezeki. Iki lo kembang ke lambune wangi, Beb. Ada yang tahu kembang ini? Wangi. Mangi, guys, mangi. Enak sing dawa-dawa ngene iki. Nang kene ya enak sing buntrombo ya ada. Ada. Kenapa munggah iki kok kayak sepeda malian? Kenapa? Kemana mereka? Belum. Oh, apa sih iki? Godhong iso dibuk-buk lah. Iso nih. Kita bolang nek alas gitu. Kono gunung. Iya loh. Kita hangnya timik-timik saja. Katanya kamu cari bekecot. Bekecotku aku yang duwe sitok. Renek sing ditlolori kok lambemu e. Bekecotmu ya ora ntlolor kok. Suwi gak ngiler ya an. Renek sing dileri ya. Jajal enek cimit dileri, ya dileri terus. Modelane cimit nah, leleh. Opo ya? Dileri terus. Alah.
aku iki wayahe dadi wong sugih lho, Beb. Karena apa? Nang panasan dehidrasi aku. Harusnya di tempat AC aku ini. Wayahe. Aduh. Coba kita naik ke atas ini, naik mobil gitu. Ora sangguyu tak tutuk tongsis. Wah, delok bale pirang-pirang nek munguti ya. Ở đây mua cái nhầm kinh sẽ không được. Oh. Ngon giá hậu cả. Ngon giá hậu. Oh. Oh. Bolang. Panas-panas bolang. Kan kurang gawean ya. Koncoku ya ngejak buang. Ekspresi capek kok. Coba mobilku iki ngeterne kita sampai atas sana. Lah kuwi ta dingge wong kuwi ta. Ambekane mengkis-mengkis. Ambekane. Pakai kelemon ngene iki. Pakai kelemon. Oh, jero kono kuwi dibangun rumah, Beb. Kuwi. Oh. Oh. Wong ndi tulis ora oleh merokok. Hongkong ketat. Nang tempat keramaian ora oleh merokok. Hah? Mobil apa, Beb? Mobil apa, Wi? Anak mobil. Kita ini bulang, kowe duluan. Pas. Lagi kok lah petengku dicokot nyamuk yo. Ngelonteng. Oh, nyapa yang melayu barang ini.
Lah piye? Karo duwe sik ah. Aku wis adus keringet. Cepet Mbak, cepet. Sampai lah. Halo dulun. Kan ya koplo to. Tapi ang loro lho padahal. Golek cedek-cedek kene gimana? Ora ning. Ono ki entek ndur kono ene makam. Nek mlaku pasti nang pinggir sanano nek wong latihan kuda. Lah iki cedek bundek. Iki ada 2 jemangan iki. Iki karo kuwi. Iki mek pangan dhewe. Nyowele dhewe. Ya lho. Hah? Jare cemblek mambengi anu. Lah sing nandur sapa? Tuhan lah jare. Lah kae sakmono. Sakmono mbuh nandur Tuhan Yang Maha Esa ya. Lah pokoke gelem nyebrangi iki. Iki nek makame lho iki. Iki lho. Anak makame. Nang kene akeh makame ketutupan suket. Ngono kuwi paling anake wis do metong-metong. Iya ra neng ngrawat lah nek anake pre diresiki, Beb. Wong bulan iki kan bulan nggih ngresiki tanah leluhur ngono kuwi. Ngresiki makam, lha mbok gendute nang nggen makam nggo sapu. Sapu nang omah nggo telurat nggo balik. Dudukne makam ngene keluargane nang Songsoe. Nak lah nang Cina paling ra nggo sapu, paling tuku nang Cina paling. Lah ra diramut keluargane sing urip ya ngono kuwi. Abang-abangnya tak kira apa semampir. Tinggi kok diguyu Mbak Dem-dem. Wes ikuti terus, jangan lupa like, comment, subscribe guys. Kita Tidak perlu menek-menek. iki. Kan sing ndek-ndek. Ndek-ndek wae. Heeh. Tapi kita mungkin waktu lagi tuh boleh di berondol ya. Oh. Pas aja masuk-masuk sana. Siapa mau tewel? Loh, untuk tewel. Ih, dieksekusi tewelnya. Sing nandurkan Tuhan iki. Tanah Tuhan iki. Bukan tanah kita. Tanah Tuhan terus sakmuene tukulane iki sing nandurne Tuhan. Jari cemblek sing nandurne Tuhan. Dan adus keringat. Pertama kali Rene siapa sing ngurus? Cemblek. Ya cemblek kan omahe iki liwat kono kan rono, Beb. Judulane nggen apa pencet-pencet mau lek liwat jero kene. Cuman kono kebone wong kok ade diri arani nyalon gedang kayak kono nek kirike. Terus. Nek kono aku tahu dijenggongi kirik to. Aku cemblek karo kancane. Oh, oke lah. Oke. Malah mandak wong capek Mbak, capek. Capek lah. Ya guys, Kayak mlaku diantisipasi nang pinggir sanano nek wong latihan. Sayangku, kita itu cari tewel di sini. kamu harus tahu isi hatiku.
Ini tanah Tuhan guys. Setiap waktuku Pokoknya gelem nyebrang. Kono dewet nongko kabeh terukir desa. namamu. Iya kan makame kene ngisor kuwi. Aku merindumu di setiap langkahku. Kita akan masuk ke sana guys. Di sana itu lebih banyak pertewelan. Ingin aku mau Kan ndek-ndek apa? kamu mengerti hatiku dan Tapi ini rasa tinggi-tinggi. ini. Nah, sana itu ada loh, itu yang pendek-pendek itu banyak. Ini pendek-pendek guys. Siapa yang nggak suka seperti ini kamu? Tidak perlu menek-menek. Dasar terhadapku, pekawa kau Iya, anak pendek. padaku Hai. akan cinta Siapa yang tidak suka? ini. Siapa mau tewel? Silahkan ke sini guys. Ya. Silahkan menek. Batu iklik soglok-soglok guys. Selalu menyebut namamu dalam tidurku, biar kau hadir dalam mimpiku. Ku genggam tanganku ini sayang, biar kamu ingat padaku selalu, biar cinta ini tumbuh abadi dalam hati. Oh pinter dia. Sok-sok Pak Demet nyanyi. Turun mereka